Ngono kuwi lho ndelok film ya ya. Yo, jos, asli Solo, asli Solo. Rasane piye suwe cilik ae aku nek gagem ya wis bedhe mata mati kok gedhe mata mati kaya ngene landak kuwi aduh gawe cilike malah suwe kuwi lho niki lho saiki slow jalan untuk tamu mohon izin biar penyanyi naik dulu mau jaket disawer sejuta kok penyanyi ra disawer edan apa piye iki. Lah iya, senyawa sapa iki? Iki Palembang karo anu ki wong royal. Pak Nadi ki lho digawe ki kaya wong nadar. Arep nyawer aku gel mboten sak kata-kata. 50-50 saiki. Hah? Ya, Mas.
Jenengan Ade saiki. Saiki wis kepethuk. Burung Pakde. Ya. Jas sinten teh? Kita lebokke nano. Bocah kaya ngene blenge rame-ram. Nek istirahat ngidak-ngidak wong ae. Ayo. Ayo. Saiki wis kepethuk dadi Asli Solo. Pak Kartipin, Mas Tito, Asli Solo. Mbak Ayu Ati Papaya Kasari, audio. Serah foto. Deragil maju. Monggo Deragil. Kata
Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian Piye? regane 50 leh kumbayar kleru atusan Regina, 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 Regina. munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bogil, bogil, bogil kayak guguk bogil, selamat bogil, bogil. rasa terguguk kamu disco ya yo Ayo yo. Mas Parno Lecing sing duwe kampung rambutan monggo nyawiji Om Sunar Mas Tiono Mas Livin Cesar Mas Kopra Paijo Paijan Yetra Kerja ora jajan Sopo Sopo ae rek ngembang pakung sajang awe ayo ireng manis lamun mesem atiku kesengsem manmu sajak nganyelake ambai kangenku tanku jiwa anggonmu aku sono Esapa Rasa tresno Rina wengi sliramu tansah godhani mongko setiaku atiku kepengin leladi sliramu yen tan bisa aku lila ing lulu pantolo Jas entertain yo. ah
napa? Monggo setiaku atiku kepengin lelati sliramu yen tan bisa aku lilo ing luluh Bantala Cah asli Solo. tunggal malih ninggal Kastresna. Anjing, matur sembah nuwun Ibu. Yo, Aku. cah asli Solo. Ayo. Pak Kris. Iya, iya, iya. Bisa jroning Jroning atiku nalika sliramu tinggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambah karo sapa tak suwun diolah bengi muga-muga Gusti Carane tak tumpaki, caranan, carane Yati Hapsari. Cah asli Solo. Cah Ayo yo, Popeye audio. Nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun
Sembah nuwun Pak Giman. Ji Robet, ayo Pak Ji. Pak Desarno, Pak Tris, mohon izin asik. Cah asli Solo. Cas official. Slipi, bunda-bunda cantik asik. Yuk meruya, Mas Bagong. Spesial Pak Ji Robet. Pak Ade. Niki sik kepiro, alena
Aku ki mbok dino ki ketoke lagi ya, Mas. Tak rencani nggih, Bapak. Ya. Mbah Rewo maju ini Mbah Rewo. Kaisar bergoyang.
Nimasito asih atut runtut tansah rerundungan ing sarina sawenine datan kenggang sak rambut lamun adoh caketing ati Nak cedak pripun? Nak cedak pripun rasane? nek cedak rada nyut-nyut Masuk nyut-nyutan to, berarti jek normal ya. normal banget no dijijal piye Lah iki tukang kendangi jek nom ki ora normal gak nyut-nyutan ayo. yen cedak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib situasi bebraya Tala, bojleng-bojleng iblis laknat dudu karepe dhewe. Ayo cas diaturke setya tuhu gawe klasik. Monggo, ayo. aku kang setya satu Sing sayang sing rukun bocah kaya ngene bling banget ndak kuwi. Kok beling ki lho wong wis kalem tumak minah barang kok ya cek tatone anyar saiki ning kelek. Iki Bocah mesti kelakuane ragil iki mesti. tato kok ora tulisan, gambar cakil, asem tenanane. Mosok iki ulang-ulangane ragil. Bola cokenya Indonesia banyak do teko iki. Ayo. Yo, nano. Mugi lestari yo wong iki mesti cokel Pak D
Mas Bogel. Piye? Ki Pak Den iki ra tanggung jawab lho. Sapa? Lah mosok aku langsung di Ya tak kancane tok Dik nek mau kancane kok. Mosok ya Mbak Sri guyu kudune ae. iki seneng bareng, susah bareng. Lah iya. Lah giliran susah aku ditinggal lho kae. Mengke bolo cokek. Nggih. Medi cokek sing iki. Mogianto ya. Apa mau? Anu. Mogianto berkae. Andi ngomong tansah impang. Ono aja sehake. Panyuwun Satya kula tansah ngalam lami. Apa Mas? Matur suwun, terima kasih. Thank you very much. Wes iki aku. Wes. Wes ya. Iki mau diaturke rong lagu, Rong siji lagu. mau Aja Lamis. Aja Lamis. Kaping angka lorone Setya Tuhu ki adikku lanang kru dari Fana ki ya rawuh. Ki tim ewer-ewer ki ya rawuh, kajenge lorot riyin. Slipi ki lagune apa ora njaluk lagu ki. Menawi dereng nggih pakurmatan Mas Hartono lagune Tlingsingan. Mengke Mas Budi, Mas Dudung derek lagune napa Mas? Kopral mengke dipun dangu nggih. Derek Mas Budi iki juragane CCTV. Kok Pak Mail iki ninggal katresnan disenengi mesti ya. Ya Mas Dudung kene lagune apa? Wah jan piyayi kok ya. Iki diaturke Tlingsingan sik spesial ke Mas Hartono nggih. Insyaallah. Dek Yati. Mas Dudung. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Ayo Mas iki. Monggo Mas Parto Lecing. Ayo Mas iki. Jalanin Mas. Anake wong bakul tempe. Ya iyo Mas Dudung. Mas yo Mas timun sigarane ayo bangun rumah tanggane ayo kel iki piye ayo kel iki jalanin Pakde gepeng monggo. Duragane klingkit. Sayung rungkut. Ro kancane. Iya. Iya iya. Mas yo Mas ting tuwa ting celone jare amung kok celokane Pengendangnya pengendang bukan urusan. Penyanyi tatonan tarijan. Iyo, Pak Dek Kepeng. Spesial Mas Hartono, Mas Dudung, Mas Budi, Mas Lecing, sing duwe Bandung. Mas Mir. Suyati Taijo yen raja rajajan. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga. Penak ya Dik. enak Mbak Bogel Mbak Budi Dilenteni ngoyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Mas Hartono monggo.
duka pamuwuse trimo urung semene wae gah aku suwe-suwe nyanyi Lah ngopo? sing disawar kowe tok Beh, Pak kan dereng. pamene ya piye ya pengalamane ketoke rapati adoh dolane Ora ngono lho, Ge. ya ora nesu de sampean iki aku karo Yati iki Nggih, pun, mimilan mintuno monggo lho panyamet De bugil mawon, Pak. Ampun kula. Oh, ditransfer lho. aku ora perkara duit aku De Bukokno. rokok ya tak tampa Oh, lah iya, iki mau ki Pak wis nyuwun rekeningmu lho. rekening apa nomor telepon kok kuwi kok Mau ki rekening wis Alah, alah, alah. dibayari setahun to mau ki. sorry aku nerima saweran online maaf Tenan ki. dikira MC Tibes ya reng Oke. mosok ider nomor rekening nanggone audien maaf Maaf berarti ora ya. nah ayo terus ke nah Bunda Sari mboten to? Ora, oke. oh bar ki dimewer-wer Mbak Sri ditanono wis Padang Oh, sambutan bahagian aku buya hati-hati Pikir tabrak. Sing nyanyi aku Dik. Oke. Ayo Casio. Hey. Matur suwun Pak Min sing duwe Bandung asem. Pak Mail. Manggarai monggo. Monggo Bunda ewer-ewer. Diparani ngoyo-oyo. Jarene wong wis makan lunga penak ya Dik. Enak berkoke. Dikonteni ngoyo-oyo. Bunda ewer-ewer. Jarene wong wis teko kono. Mandek Mas mandek. Hop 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 hop. Hop. Bunda ewer-ewer. Pak Nadi, keluarga besar Manggarai aja ditampa sik salaman. Arep pamit rumangsane apa aku kira gayeng kene nang Manggarai. Lah iya kok. Dereng salaman kok Pak iso Mail pamit ya Mbak Bogel. Komandane Pak Mail kok marayo. Iki nek rung iki mau Mbak Sri mau. Mas Hartono. Lah, cekek barang. Mas Hartono Pasar Rebo. Oh, titan ono Manggarai iki. Gel, duitnya ciklak, gel. Gel. Jekon dhewe. Yang terus kowe iki. Wangin orang kebenaran Mas Hartono Pasar Rebo. Wangin pinuju tring singa Pak Mail. Kang asli Solo. Panjawati. Aja turun. Ketemu Tuko-tuko anguse trimo urung samene wae. Mas Min. Wih, bareng sampun pepagian nyatane berluluk batine anti wektu permis weh ra minggir tabrak atoh batine jur tambah tresnane Gel, ngerti ora? apa Aku ki nek manggung karo sampean ki paling sing tak wedeni apa?
Ramingger. Ramingger tabrak lho. Oh iya wing. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda, beca Bogel, beca bogel. tolong bawa saya. Lihat kebunku Mas Ular penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati ninggal katresnan terus dados Just official zone.
jaranan jaranan jarane ragil saputri Pak Tris, matur sembah nuwun, sehat selalu. Bola cokek, mati cokek monggo. Gombale amoh monggo. Mati cokek sor tarok.